kancaku dek digawa ngalor ngidul. Aro manis kuwi. Maju ya. Maju ya. Rame Rame ya sekali. Niki dalem sing aku nyursa nggih. Nggih.
Nggih. Oke. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok tamu kok ngarep pas lo ya Rom ya? Lah iya. Kok ada rasa-rasa jawab? Rasa. Kula bali nggih Bu. Ambali. Rasa nek jawab salam Bu. Karena menjawab salam itu hukumnya wajib. Wajib. Assalamualaikum. Wah ngene ya kompak jos gandes kates nganti mbledes. Sowan wonten nganu nggih. Ndikir tambak ula. Tambak boyo kok ula. Tambak boyo. Tambak boyo. Lah salah boyo balane ula. Iya. Nggih saking pepanggihan nggih Bapak Ibu sedaya kaliyan kula sak kanca menika saking pagelaran kita Prak Wahyu Manggala. Ingkang miju saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani Jawa Tengah. Mergo kita itu sudah melompat dari provinsi alias masuk ke provinsi Jawa Timur. Soan dalemipun ingkang kagungan kersa menika Pak Bapak Nur Hadi kali Ibu Purwanti. Nur Hadi. Nggih, Mas Nur Hadi Mas kali nggih. Mbak Purwanti. Iki dalam rangka acara apa Mbak Iin? Walimatul Khitan Mbak Ro. Walimatul Khitan. Sing dihitan sapa? Mas Nur Hadi. Jantek Rom. Lah sapa? Adik Juna Sabiul Ummah. Juna Sabiul Ummah. Dik Juna ndi ya? Dik Sing sunat Juna. iki, Bu. Sing sunat ndi iki bocah iki? Yang sunat ndi Mbak Yu? Masa gudi iki tuwek iki sing sunat? Ora Rom, atas Didutingi iki kok, sing didutingi Mbak iki ya. Malah Pak Eko kelambi biru ngaceng ngene mosok sampean arep sunat. Napa dereng sembuh tesih wonten dalem? Dukune dak Oh kira-kira. wonten dalem, dereng sembuh. Oh, nembe le sunat Bu. Nggih. Piye leh? Sudah, belum disunat. Belum disunat. Wah. Dadi iki acarane sik. Nanti Oke. sesuk nek toprake wis rampung sunate. Sunate kapan, Bu? Wo, cek sesuk. Oh iki cara melekane apa piye ya Rom? Ya wis entuke dina sing becik ya iki Mbak Iin dinggo hiburane Dik. Sapa Mang? Dek Juna. Dik Juna. Muga-muga tetek ya Dik Juna. Pokoknya jangan takut nanti disuntik mek lorone kaya dicokot semut kok. Nah. Terus engko di nganu dijukuk Dijukuk kulite. dijukuk kulite dibedol Dibedal. bariku nek dijahit Dijahit. gak lara paling pati rasane entek nek wis 2 jam. Iya jodoh, iku nek nyoplok untu iku nek 2 jam Iya, ya. mati rasane entek lara kok. Nek nyoplok kulit pirang jam. Nyoplok kulit pirang jam gak tahu. Pakai Dik Juna jangan takut, moga-moga hitane lancar. Amin. Dibuang sengkolone ben panjang umur, Nggih. sehat, tambah pinter, tambah soleh. Moga-moga rezekine Mas Nur Hadi juga Nggih. Mbak Purwanti niki selalu lancar. Amin. Malimpah ruah, usahane napa mawon mugi-mugi pinaringan kelancaran, pinaringan lumintu samu barange nggih. Nggih. Niki ingkang mirsani ibu-ibu niki saking niku Dikir sedaya piyambak. niki. Walah ramene cah. Langsung ya Rom. Wah, Langsung tamu koyo kabumi iki penontonnya nganti tok Wah. kono. rame. Nggih tak buka atensi saking tuan rumah nggih. Heeh. Iki nduk. Iki aku ya entuk Mbak Arum. Apa Mas Edi? Oh Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah Ngulan, Bapak Gatot Sugianto, Pak Gatot menika Pak Lurah Ngulan, Perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan ya Allah. Ditenggo Pak Lurah. Iku abang-abang sak lagu ya. Iya. Aku biru-biru wis sak album kok. Iya, Pirang lagu iki? Waki. Pas saya sak lagu 10. Astagfirullahaladzim aja banter-banter kok nek malah liyane do melu gak iso. Beti boy Mas Nur kok sa. Niki saking Pak Rumah, cinta dari seberang. Mengapa kau berubah? Bukit berbunga, salahmu sendiri andai tak berpisah. Gak ono sing campur sari blas gene cah. Senane dangdut-dangdut Aku gak iso kabeh iki terus. Aku ya ora iso kabeh. Padha iki angel-angel. Nggih, mboten apa-apa, mungkin diaturi arah kita salah siji apa salah loro nggih. Nggih. Aku tak ngaturi apa Iki, ya? Bapak-bapake wonten ajeng, Mbak Uti, Mbak Uti. Sing sepuh-sepuh niki ngersake menapa? Tayuban apa langgam, Pak? Nek mbok takoki ombenane wis ketara ngono kok. Lah diaturi apa ben ae? Tayuban ya. Tayuban ae. Tayuban ben nek nganu ben melu. Ben beso. Ben melu nayup beksa Ah. ya. Anu, Mas, Pakde.
tambah boyo numpak becak lah ya. Lah ra apa-apa, ben nganti 2 dino lagi tekan. Aku tak dadi ledek apa? Sindiran? Sindir? Alah gelungan ora gudi kok. Ki iso mentul-mentul biodom lho kudune lho. Lah aku gelungan gudi ngomong telung mengguri diguyu wong kene aku kok Iso malah. mentul-mentul lah ya jas tenan. Monggo katuran becak pati pun ngajengake sing apa ngono kepenak. Sing kepenak. Posisi. Monggo bakule dilarisi Bu Ibu. Padha-padha golek sandang pangan iki. Monggo bapak-bapak nderek mbeksa, Pak. Ho, Jas. Becak pati mlakune alana prasaja. Ayo. Sing nyupir sopan santun tata krama. Kenjatane katik mantep ora ngresul. Tembakane ra nyora enak dirasa. Becak pati rino wangi datana kembang. Ayo. Wira-wiri golek penumpang upaya para ninggal peraturan kang wasana. Becak pati nyata tanah gawe kuciban. Yo. Epak becak kula terkiting Terminale wonten sisih pundi denayu Agai lupa malam terminale. ngoten terminale kota Pati. Epak becak kula numpak bola bali. Ayo. Napa buron kula bayar namun niki. Turun mawon nangger kula mboten rugi sopir becak rina wengi atus rejeki. Sinarengan Bayu Manggala ki wonten Madularas. Kasengkuyung BM Audio, BM Lighting kantor teknologi RHS. Sateng akan bagaimana bersani streaming segesian sedaya kanca-kanca ugi dulur-dulur sedayanipun. Iya. Ingkang wonten luar negeri. Sugeng santen. Kang wonten Jakarta, Jawa Barat, Demak, Pati, Rembang, Kudus, Blora. Oi. Ah ya. Ayo Mas. Say. Just
goyang-goyang. Master kabeh Ayo lho. Gue emang dia. Asik. Hei hei. Ya. Wah, tukang kendangnya rada lancar ya, Jin. Iya. Ora kaya biasanya ya, Jin. Biasane iki aja mbok rasani iki ndeke lagi sibuk-sibuke iki. Sibuk-sibuk apa, Jin? Iku tingkep. Kenapa tek karo ngene-ngene, tek karo kukur-kukur? Mbak, ram Ana iki mang sing cokoti ngene. semut iku lah ning nguri aku ning kandang kok, So. Maksudnya cakoti semut jangan kowe iki sebagai public figure masuk ape Lah kukur-kukur. kudune piye nek ngukur warai? Ya kaya aku nek kerasa gatel, Piye? wayangan dhuwur panggung aku ya sok-sok tak kayak joget ngene ben gak ketara. Lah Ngene piye ya Bu, Bu aku ya. manggon kandang iki gurem ana, semut ana pirang-pirang Bu. Ya kok aneh-aneh aja. Estetik pokoknya Jin. Estetik tenan Ah. panggone. Nek Mas Eko kodok kan kulino nang wayangan biasane, Iya. tapi nek gending-gending niki pakanane saben dina ya Jin Iya. ya. Nek sing Udin kan kulino ojing together. Ojing Karo together. kulino ngabur ngono lah pokoknya. Ilmu ngawure Udin niku wis tiada tandingane. Pun ora aku guyon kon ndek ndelok streaming ngabur rene lho Jin. Mengko rekne malah mau budal neh kok malah sesuk. Ayo diaturi tembang-tembang sayang. Iki permintaannya wonten Bukit Berbunga. Iya, iki sesuk gilirane sapa sing gak mangkat ayo cah musik. Siapa ya? Ini Joni, iki Udin sesuk sapa ya? Weh. Bisbok. Facebook wis bar ndek iki kok. Watono. Aja kok ndak gak iso kulaan kerupuk dek ya. Nganu, wonten nganu Mas. Bukit Berbunga nggih saking tuan rumah. Masuk di program mawon. Dek Juna iki lho Mbak Uma kayak jenengmu. Kok iso? Ya jenenge iku ana umane. Iya piye? Dek Juna sapa mang? Oh, Dek Juna Zabil. Umane iki Umala Krido Mudo. Yuk, cus. Facebooknya ngono, jenenge. Jenenganmu salah gak mau genti ya. Jane gak mau genti Umala Wahyu Manggolo. Mas. Mau imboi. Oke, thank you. Ya. Mangga, Mas. Hei. Patarmu yang begitu. Asik.
ngersake tembang menapa niku? Ah siji wae. Ah, Mas Basir, cinta merah jambu ya. oke niki. Kasunyatane engko imbai lho. Wonten nganu sayang. Wonten undian. Wonten tambahan saking niki Pak Tarmu nggih. Pak Tarmu yang pundi? Saya pundi menika? Jenengan, Pak. Oh, Rindu tapi jauh kok lali, Pak. Napa badhe niku nembang piyambak? Ha nggih. Sing duwete nganu do lali lagu iki. Lali Pak lagu ndek apa nak kurang lahir ya Rom ya. Digantos mawon tembange. Ah niki tembange pun lawan sport kok, Pak. Nggih Pak, Pun boten gantos kelingan, mangke Pak. konfirmasi malih nggih. Digantos napa? Oh kandas. Sakniki Pak Gatot sabar sawetara nggih Pak nggih kula tak ngaturi niki saking kerabat tuan rumah. Ya monggo kandas Mas Heri. Cek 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 Rindu tapi jauh rai so piye Nenek lali piye? tak warai to piye Moh ayo cinta dan kerinduan
cinta ini terluka hati. Asik yo. Cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang kurasakan. Aku cari dirimu kasih. Dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Untuk saling mencinta. Sampun nggih Pak nggih. Nggih sampun. Nggih. Rindu tapi jauh kok ora iso tawarai apa piye. Lah wong sampean nyanyi kandas e luput kok ape rindu tapi jauh to Pak? Pak. Aja Wong ngono. nyanyimu wae slomo gak gelem pas nada ngono kok iso. Aja ngono rindu tapi jauh tak munggah panggung. Tak sawer 100. Monggo nek badhe nyanyi piyambak, didueti piyambak. Nek wong cah duet kok iso dhewean. Lah wong sampean nyanyi kandas wae luput kok iso. Yo yo. Yo yo yo. Ngono ape marahi aku senengane. Ape marai malah barbarane diwarai. Nggih matur suwun nggih. Ayo dilanjut saking Pak Gatot nggih. Pak Gatot, Perawan Kalimantan nggih napa badhe nderek nembang Pak? Nderek nembang, monggo, Pak. Nggih. Mboten napa-napa Pak. Niki bebas Pak. Anggap wae niki teng desane tanggane jenengan ancen ngoten. desane tanggane. Oh ngono ya. Pak Gatot terus. Iya iya iya. Pak Dhewe gak ngerti ya, ngulahan ya. Ngulan gak roh. Iku yo ndi gak ra. Lah wong aku mara nang dikir lagi pisanan iki mang Aduh, nang enak. dalan ya Allah 3 jam Telung perjalanan jam kula kok Bu. ya, aku 2,5. Kok mah jam 10 tuh kene kok jam 1 luwih. Mana tangi jam 8 meruput. Aslinya bohong sih jam 9 luwih. Wah kan, tangine jam 10 ha. Mangga ya, jus. Sing dia wes. Sono ora Bu. Nek ora iso warai piye? Sama Wahyu Manggolo. Pak Gatot, mangga Pak.
lanjut permintaannya emang apa ya? Anak wonten niku cinta merah jambu. Cinta Mas merah jambu. Basir. Mas Jasir. Oke lah kalau begitu Mas, monggo wonten cinta merah jambu. Ayo nyanyi-nyanyi Dalem, berdua lebih Pak. asik ya. Apa? Kowe kok pede ta? Ana wong undang-undang iya enggak isa. Aku kan ketoke ben ledek iki ben ramah ngono. Ramah, Malah nah. keraman. Tak kira dak nyanyi lagu rom rogo-rogo. Oh ngono ya wis ra apa-apa. Mah, trauma dia bengi aku wes soke. Ayo ayo, penceng bersama nganu. Bang Jarwo Rom.
nyantai ya. Santai Kang Mas, nyantai. Ki ape susu nimbal. Apa nimbal piye kowe kok gugupem kaya? Ape nimbal nanti kowe, Dok? Apa Mas yang ngene iku apa Mas? Tepuk pramuka apa tepuk sakinah Mas? Oh tepuk sakinah, oh iya kan duda ta, mbak menawa ape mempersiapkan jodoh ya, rabi sayang. untuk jodoh, mulane semprol ngene. Sesuk kene kan bulan November kowe kudune nganu lho. Apa? Ana kata-kata November bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Wes ngono ae kok isa. Latihan iki. Ada sunan saking Demul. Nggih, Demul ingkang Kunti Demul. nggih sak grombolane Pake wau mesti. Dengan Mbak. Tadi nembang piye Mbak, Pak? Nggih. Monggo, terpaksa Mas. Wow. Ya, mic-nya aja, mic-nya juga. Iki coba, iki coba. Lah iya mic iki pendet. Lah iku jenenge apa nek gak mic? Pentolan. Monggo, terpaksa. Are demol kok sing nyekeli dek Pak Nano, sarmu. Ampun slomo nggih, Pak. Nek slomo bayar 50.000. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan bermurah hati. Coba dengarkan Aku bernyanyi membawa suara jeritan hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah Narisi sing luar negeri.
napa kok terima kasih toh Pak. Kula sing terima kasih pun disawer ndek wau nggih Pak. Napa badhe nderek nembang melih Pak kersane saged nggih kenang-kenangan mumpung niki di live langsung kali arek syuting. Mboten? Mboten kenang-kenangan nek jenengan nanti nyanyi terpaksa tekan dinding ngono lho Pak. Ora mung terpaksa kok. Ada sih tekan dinding. Ya wes saya menyingkat waktu dek 2 bonus ya. Ya, Kue nyanyi. Kue kan belum nyanyi. aku berdua ya. Karo memen ya. Memen nyanyi apa memen? Mangono salahmu sendiri apa sembarang. Singkong keju ya. Iya, singkong keju Mas. Waduh, Miranda Suling kenapa iki? Sesuk gak mangkat lho. Angger gak ono sing nunggoni cawake ya ngono ku masak angin. Mas singkong keju. Jaat Banjarwa. Ya. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh.
Jambuana siap berau. Ayo ya saya urut nyanyi ki. Sudah? Iki tak saya urut nyanyi. Aki ha. Urut nyanyi. Ayo Dut, maju Dut. Sali. Saliton. Ya kan bertiga. Sitik-sitik. Wes sase lanang kok kanu. Kowe iki dadi lanang wedok ki ya. Bonus. Bari ki awak dhewe adus ngombe langsung bali ya, Nduk. Iya, Mbak. Ayo, Mbak Ton.
ana fanku iki lho. Purek njaluk gawene gombalan ban wis tak gaweke iki lho ning ora gelem munggah. Aryan. Iya, awak menyek ya, aku kaya sapa iku. Iki tak anake wong Mbak Boyen lho. Anake Devilan, karo sapa jenenge yo? Bebe, ana sing jenenge. Iya, iya.